Apa? Tak jauh tuku payung yo. Payung? Apa? Bunyi tuk banyu. Kok iso ya? Kowe iki yo lucu. Jenenge payung kuwi tinggo berlindung, goyob-yob. Kok dadi tak takon lho. Payunge ngopo? Oh lah kowe iki ora paham. Kenapa wis musime udan ngono lho kok. Apa dikei terpal wae ya, Nduk? Lah nek dipasangi terpal napa mboten bocor to, Bu? Lah ya padha-padha sing ora ngerti lho. Napa yo kelakon? Arep cuti enteni wayah mboten uten, Bu. Lah awake dhewe terus arep mangan napa? Nggih satu-satunya jalan iku. Kudu kerja ekstra. Entasi, memeni, entasi, memeni. Lah nek udane sedina to. Nggih mboten usah dipemeni. Ya ora ngono to, Tul. Lah nek ora dipemeni, terus gaweane bukan karo momon ki apa? Gaweane nggih ngenteni udan terang, Bu. Ayo, Tomon. Wong aku males metu kok. Nek males metu iki kudune ora ning kene. Kudune ning jero kono. Iki lho. Ning ku karo kowe ngene. Anggere nek kata-kata mesti compontan. Tapi ya, Tomon. Tegese males metu ki males dolan-dolan lho, Lek. Lah ning iki kan ora dolan. Tapi dalam rangka tuku payung. Ya padha wae kan metu. Ning kan ora dolan. Ya dolan kok. Lho, jenenge dolan kuwi nek ning mall apa ning pantai, apa ning gunung ngono kae. Tapi nek dalam rangka tuku payung, kuwi kan jenisnya ora dolan, Mon. Lah apa? Lunga golek payung. Di nolak udan. Nggih, Pak. Iyalah, Bu, Bu. Nggih ampun seneng dolanan ngoten niku to. Lho, niki mboten dolanan lho, Pak. Tegese niku rasane dadak nganggo cara sing ngoten niku. Mula niku bingung ya, Pak. Lah kok bingung niku sebabe napa? Mergane niki pun usum udan, Pak. Gawen kula niku dadine keter. Soale lundri nggen kula niku, Pak. Pun terkenal lundri kilat. Lah nek udan terus ngeten iki, dadine mboten iso kilat, Pak. Mergo mboten iso napa-napa. Udan niku sing gawe Gusti Allah. Nek Gusti Allah nersake udan, terus awake dhewe golek cara supaya ora udan. Tegese ora malah endo saka garis takdir. Wis iso ae to lek. Lah yen udane mengko, ya karek matur to aja udan. Matur. Lah apa udan ki nggone mbahmu ngono kok piye? Iki. Lek sarapan yo, Mas. Gas no yo. Aku ora boleh. Oh, tajak we mlipir alesan baru dijak mintul kok gagah-gagah budal. Lah meh mau cari to lek. Arep tajak golek payung. Aku males metu lho. Nek males metu dijak mintul gelem, tak jak ra gelem. Sendiri ngene lho, aku nek metu golek payung aku wegah, ning nek dijak golek sarapan gelem. Wis ngene wae. Iki tulung Mas sama tebane sarapan. Iki lho ditampani sik. Kanggo aku sampean ibu kan lek bogang. Nah, aku lek bogang bisa melu ke payung. Wis, heeh. Ya wis lek ngono ya. Paling ngedetku tadi gagal tau aku gini. Ayo! Untuk Bu, dinikmati mawon. Wong wayah iki ya wayah udan lho. Ampun sambat. Mengko ndak malah ora percaya karo Gusti Allah. Oh, nggih, Pak. Turne. Sing maune kilat. Gandeng wayahe niku mboten saged nggo kilat. Ya sementara ora kilat sik. Nek ana wong gandake nyuwun kilat. Ayo dikandhani to. Dijaluki pengertiane. Mergo kahanane iki
ora iso dienggo kilat. Oke, Pak. Siap. Sip. Nih. Padha jamene dengaren gong tangi iki bar ngopo to? Kekeselan bocah kuwi. Kekeselan iki ngopo? Sedina bocah bar dolanan dilian karo Pak Ijo. Dilian iki ra kesel lho, Mi. Dolanan wong gondelek kesel. Kan nganggo mlayu barang. Ya ora kudu mlayu. Wong jenenge dilian iki sing penting ndelik. Ya kudu lho. Wong dolanan dilian iki diitungi lho. Nek randang mlayu. Ayo konangan. Ah ya ora. Dele nang cedak-cedakan kan ya ora apa-apa. Alah. Sing marai kesel ya ora dolanan dilian tok jebul. Rembukan karo sampeyan ya marai kesel. Ora iki. Is. Nggih, Mas. Tuku sampo, Is. Sing apa, Mas? Sak-sake. Pinten? Wah, loro wae. Nggih. Ngopo, Mas? Aku iki nek bar kudanane kudu adus kramas. Nek ora iki sirahku mumet. Lah ngopo udan to, Mas? Genah ndek wingi bengi kok. Lah kok kramasnya mboten nek wingi bengi mawon. Lah aku ngenteni mumet sik kok. Tak ngenteni mumet sik. Yo iya no. Lah nek ora mumet ngopo dadak kramas? Is. Nggih, Bu. Kerupukmu kuwi jek anyar apa ora? Nggih, enggal to, Bu. Tenan apa ora? Tenan, Bu. Delok nyoba sik. Jernya. Kandani yuk. Kuloi mboten tahu adol barang lawas, Bu. Prinsip kuloi anti lawas. Bener, Is. Pokoknya prinsipnya juga we gelo pelanggan. Ya iya, no. Sebagai penjual yang baik, aku kudu iso ngadeni pembeli gen supaya jos. Anu, Ndok, taruh sabun gusaisa siji. Regane piro? Bidangnya, ewu, Bu. Ya. Nyong. Ya. Beli sabun cuci bonus kerupuk. Lani, nek dolanan iki ngerti wayah. Ora kesel-kesel. Nggih, Kanjeng Sultan. Tur iki. Musime lagi ekstrim. Ekstrim. Lha ngopo? Esuk nganti tekone awan ngono kae to. Sok-sok ku panas iki mentang-mentang. Lah yen sore iki mesti udan. Mula awake dhewe kudu bersiap-siap le. Siap-siap ya apa mas lungo, Pak? Ya tau gitu, ngomongi tenanan kok malah. Ya waktu ya tenanan, siap-siap ya apa mas lungo. Tegese. Daya tahan tubuh kudu dijogo. Benra gampang diserang penyakit. Wah, diserang? Bahasanya sama Denny mentomi.
banyak penyakit yang senengane nyerang kok. Mula nek dolanan pas wayah udan ngene iki kudu ngerti wayah. Nang ndi, Pi? Oh, nane Masno. Wayahe konser. Berarti nek kula ora ngerti wayah, berarti enten sing kula tiru mi. Sopo? Nggih, papi niku lho, ora ngerti wayah. Bengi-bengi kok konser. Lho, papimu ya aja ditiru. Dra. Dra. Pandra. Pindah jero le. Hawane adem. Nggih, Mi. Masno, nyuwun tulung mang sanjange papine Vandra. Nek mule aja wengi-wengi. Hawane adem niki. Sempre que te prego. E quando como e donde tu siempre me respondes. Quizás, quizás, quizás. Así pasas los días y yo desesperando y tú contestando quizás, quizás, quizás. Más perdiendo el tiempo, pensando, pensando. Por lo que más tú quieras, ¿hasta cuándo? ¿Hasta cuándo? Ay, así van tras los días, y yo desesperando, y tú contestando. Quizás, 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 quizás. Suara ini jenengan ini buatan male le mas, elak tenan lah. Dan ini mami ini Pandra WA no? WA? Gila niki voice note iki. Napa ngomongnya? Masno, nyuwun tulung mang sanjang papine Vandra. Bali ini ampun wengi-wengi. Soale hawane adem banget. Masno, berhubung mamine Vandra sudah kasih kode hawane dingin. Dengan segala hormat, kami mohon diri. Nggih. Cari limang lagu. Duh, lah kok pun bubar toh nih? Enggak pak, pinarak pak. Nggih niki wau, Mas Dul niku di WA memini Pandra. Lanjutannya yang putih toh pak? Wadus jahe, tenggodangan. Malah pun entek. Dan apa kalau pas dokter marah sebelah itu? Alah, gue tak usah mas. Pun santai mawak. Lo gambar kita ya, gak? Mi, Mami, saya sudah siap Mi, Mami. Ya. Si maksudnya piye iki? Nek lungoe kulino nganggo jaket. Oh iya, sampean ku sare ning arep TV. Vandra njaluk bubuk kamar. Iki kami iki. Kan konserku tak rampungi lho.
wayahe. Wis wayahe kan. Stamina tubuh kudu dijaga lho, Mas. Ben awake ora drop. Nggih, Pak. Nek wayahe kan ngenten iki. Nyambut gawe kum kerkoso, Pak. Ya ampun gersula, Mas. Wong nek udan iku nggih saged payungan. Saged nganggo mantol. Nggih, Pak. Kudune awake dhewe niku bersyukur lho, Mas. Wayah udan iku iso gawe sawahe petani subur. Nek sawahe subur, panenane apik. Sing udan ra awake dhewe to. Wong awake dhewe niku butuhke sing dipanen petani-petani niku, Mas. Leres, Pak. Jodoh mburi, Pak. Kerno. Loh, Pak. Kok mboten pesen teng nggon kula to? Heh. Iki wis digaweke karo Ibu Negara. Wah, wis dikulake kopi akeh, pelanggan tetape mlayu. Heh. Ini Pak Sudan ketok-ketok apa sih? Nah ini. So, negara yang bisa tinggal patah negara ngendi? Negara? Amerika. Patah apa sih di Amerika? Orang bisa. Nah ini Nigeria. Apa patah? Orang bisa ya. Apa mas? Swedia. Patai? Media payung sebelum hujan. Hihaho! Nek hutan bobok bersama wae, mas. Ngomahku wae, jo. Ngera apa-apa. Apa ini kita era hutan, mas? Mungkin nek sing ngene cuaca panas ana sering ngene iki ya iso udan, Jo. Udan campur panas ngene iki jenenge udan ketek. Ketek ndudung aku.